Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Dengaran men anteng biasanya pola era karu-karuan. Nek aku menang ngene iki kadang aku membayangkan ngono iki. Gek sing mbok bayangne iki lho apa? Musik-musik Kebo Giro ngono. Alah pengen rabinah lho. Ya umur-umurku sakmenene wayahe wis rabi pindho. Cangkemmu lho. Lho kok jaran malah ngekek. Kowe nek sing rondo apa dudono Nyapa? terus suwi kowe gak pengen rabi meneh apa? Belas ora pengen. Enake lho umur sedelut, rekosone lho sing suwi. Kesel capek. Aku capek. Lah nek ngerti kesel nyapa dadak mbok bayangne barang. Iku saya Mbak, titip benih 9 bulan no oleh ora? Masamu parkiran apa piye? Yo timbang mecer-mecer tak titipne ben mlumpuk. Rahim bos. Iya aku ngerti. Titip. Rumah ini angel. Aku tak rumate dhewe, aku kan mur nyilih hadah tok. Ubur-ubur ikan lele, rondo anak siji wayahe tampil le. Turut kebon golek mangga. Ora oleh njaluk yo direwangi nyolong. Rondo bangga. Saiki lho usume karo bojone wong. Anjir.